Bagang Serwong Edan, Bagang Serwong Edan, Bagang Serwong Edan. Waosan crita cekak kanthi judul Mbah Gangsir. Kasrat dening Laksmi SK. Wilujeng midhangetaken matur nuwun. Bagang Serwong Edan, Bagang Serwong Edan, Bagang Serwong Edan. Tekan lurung gedhe arak-arakan iku sangsaya dawa. Suarane rampak kaya barisi prajurit maju perang. Wong Edan, Wong Edan, Wong Edan. Bocah-bocah cilik iku saya ndadra. Tangane padha nyekel watu sak kecandhake. Mbah Gangsir dibalangi. Mbah Gangsir mengo mripate menjoto. Edan gundulmu. Mulih kono. Bocah-bocah ora genah. Bocah sepirang-pirang mlayu sipat kuping. Ana sing awake cilik tiba kesampar kancane. Natap watu benjut bathuke. Karo nangis gondaran marani biyunge. Kandha yen diantemi Mbah Gangsir. Mboke bocah nyente-nyente ora nrimakake yen anake dipiloro. Bapake mrena. Terus mlayu situ-situ karo manggul pentung sak kempol gedene. Tanggane weruh. Ngira yen ana wong nayap terus nututi karo nyandak linggis. Sijine nggawa gobang. Tekan dalan dadi kaya sukarelawan bersenjata arep melu mbrasta GPK. Neng endi wonge? Sisih kono. Pokoke kudu minggat saka kene. Layak sandanganku ilang wae. Iki to malinge. Iya. Tanduranku jagung ya kedisikan, Ce. Mbah Gangsir lungguh dongklak kayu karo mijeti dengkul. Balung rasane pating cerkot. Ketaman rematik sajake. Weruh wong desa sabrgada, Mbah Gangsir kaget. Terus melayu sak budine. Dina iku apes lakune. Ora ngira yen awake jebul dikuya-kuya. Diuber mrana, diburu mrene. Kamangka rekane mau mung arep golek sambatan. Merga wis suwe gurunge ora keliwatan sega jangan. Atine ngresula keloro-loro. Desa iki biyen wutah getiye. Gene ya wong sepirang-pirang ora ana sing sudi diajak sanaan. Senadyan ketingklangan, playune saya dibanterake. Ambekane mengkis-mengkis. Kringete dleweran nelesi pilingan. Mbah Gangsir minggir. Nyingkir saka padesan karo ngusapi kringet sing panggah ndrudul saka pori-pori. Lakune sing wis ora rekat nekat nututi srengenge sing wiwit ancang-ancang nglumpati gunung. Tekan tegalan srengenge doyong gawe siluet ireng ing watu miring. Mbah Gangsir kami tenggengen nyawang wewayangane dhewe. Sapletik kelingan lelakon uripe sing montang-manting. Jenenge mono Sukra. Nanging tanduke pancen kaya Gangsir. Bangsane kewan sing omah-omah ing jero lemah. Omah tinggalane bapa biyunge diingu rubuh. Malah pilih ngerong perengan. Memper guwa pandelikan jaman Jepang biyen.
Mbah Gangsir ora edan. Mung pancen wis ora gagah kaya jaman enome. Dheweke ora ngerti pira umure. Nanging genah wis tuwa kaya srengenge ing sisih kulon kae. Kene yo Mbah Gangsir ora omah-omah kaya lumrahe menungsa. Apa dheweke ora bisa nguripi anak bojo? Ora. Biyen tegalane jembar. Saupama diupakara temenan, kira-kira bisa nyukupi butuhe wong bebrayan. Kanggone Sukra enom, biyen kena ngapa kudu duwe bojo, nguripi anake wong, mengko terus metu anak, cetha yen iku sanggan sing ora enteng. Saben-saben bojo utawa anak mesti nyadong njaluk sandang pangan. Kamangka Sukra kulina mbebara nganglang donya. Turu sak enggon-enggon, mangan sak kecandhake. Cekake Mbah Gangsir mbiyen pancen klebu duwe pemikiran liberal. Cuek bebek, ora ngrewes cature wong akeh. Butuhe ora gawe pitunane liyan. Apa Mbah Gangsir ora jangkep lanange? Uga ora. Nyatane biyen dheweke nate nandhang wuyung kedanan prawan tangga desa. Nanging si kenya pilih ngladeni asmarane duda tuwa sing omahe gedhong magrong-magrong tinimbang sesambungan karo Sukra sing senadyan bregas mertakas nanging ora dongko, ora praja. Saka kedadian iku Sukra njur duwe pikiran yen kabeh wanita iku kemetoken bondo, utawa yen nganggo istilah taun 90-an iki jare materialistis, bau bensin, mata duitan, lan sapiturute. Srengenge mapan sare. Mbah Gangsir mikir-mikir, mbok menawa dheweke uga ora beda karo srengenge. Saya suwe, saya bengkok lan kudu pasrah dikukut sunar uripe. Surup iku Mbah Gangsir rumangsa ijen. Ana rasa nelangsa sing mataun-taun ora dirasa. Ing papan iku ora ana swara liya kejaba mung angin sing melung-melung ing angkasa. Solahe papah klapa lan angin cilik sing padha peplayon ing tanduran telo. Pengangen-angen tumelung memburi. Atine waras, jiwane ganep. Mbah Gangsir bisa ngrasakake tangkepe wong desa marang dheweke. Mbah Gangsir kerep teka melu mbiyantu kabeh bot repote wong padesan. Saka mantu nganti tekan sripah. Kabeh gaweyan ditandangi. Nanging gunem sakiwa tengene kaya ora ngepok senggol dheweke. Kaya-kaya awake ora katon menungso maneh. Yen dianggep lelembut cetha ora. Nyatane wong-wong iku padha menehi pangan sega sak lawuhe. Dudu kembang lan kukus menyan. Srengenge lengser. Cahyane diganti rembulan tanggal 20-an. Sepisan iki Mbah Gangsir nyawang rembulan.
Kamangka mbuh wis pirang atus wae rembulan iku amba ciyut ing dhuwur sirahe. Swara jangkrik pating srengik mbrebeki kuping. Dumadakan ing dadane jedul pitakon. Apa sing jeneng menungsa iku lagi dadi menungsa mung yen wis bisa duwe bojo, duwe turunan, lan duwe omah? Gangsir sing nguntur ora adoh saka lungguhe, mandheg anggone ngentir, terus gunem cetha. Ana sing luwih trewaca saka iku. Aku bisa dadi kewan merga aku netepi kodratku minangka kewan. Semono uga kowe. Menungsa lagi dadi menungsa nalika bisa netepi kamanungsane. Mbah Gangsir kami tenggengen nyawan kewan sing lagi wae tata jalma. Apa karepmu? Apa yen kowe ngumpul karo kewan bangsamu, aku uga kudu bebrayan karo menungsa? Bebrayan sing tegese jembar lan bebrayan sing tegese ciyut. Bebrayan jembar iku ya urip bareng lung tinulung mujudake kabudayan. Dene bebrayan ciyut iku tegese bisa tepung rasa, sambung jiwa raga, lan numangkarake turun. Iki sing diarani hukum alam utawa sunatullah. Mbah Gangsir delek-delek. Panyawange ngenerguwa sing wis tetaunan ngeyupi awake saka udan lan panas. Ora keprungu musik saka radio utawa berita saka televisi. Apa maneh swara tangis lan guyune bocah. Sing diduweni ora luwih saka butuhe weteng lan sesuwek gombal tutup awak. Sawetara keprungu maneh pitakone. Sing jeneng hukum iku rak kudu lumaku. Terus yen ana titah sing nyebal saka tatanan, iku apa ya ana sing arep ngukumi. Gene yo nganti gaek ngene aku isih merdeka. Ora ana sing ngaru biru. Ngiluwa gethokmu, takonono batinmu. Apa sing jeneng bebas saka tanggung jawab iku sing diarani kabagian? Karo maneh uripmu ora mung ning alam donya. Sawektu-wektu kowe mesti mati. Aja ngira yen bisa uwal saka pandangune Gusti. Ngertiya, kabeh sing dititahake ora ana sing muspra, tanpa guna tanpa tanja. Siji maneh pitakone Mbah Gangsir. Yen kowe bisa nak permanak, kamangka aku sing menungsa ora bisa. Apa teges derajatku dadi luwih asor tinimbang bangsa kewan? Gangsir wegah wangsulan. Karben dipikir dhewe. Ngono karepe. Mbah Gangsir jengkel. Untuk Gangsir dipidak ngeget. Ngadeg. Nggawa ati layung-layung. Banjur bengi iku Mbah Gangsir mudhun menyang padesan. Marani bangsane menungsa. Mbah Gangsir pancen ora bisa nggagas yen sing caturan iku ora liya Gangsir sing ana ing awake. Ya teleng atine dhewe. Mbah Gangsir sengaja ngubengi desa. Nalika katon wit ringin gedhe sing begagah ing dhuwur sendang, dadane krasa kumesar. Dek isih enom biyen Mbah Gangsir kerep ndelik ing grumbulan cedhak sendang. Butuhe
mung arep nginjen perawan-perawan desa padha adus. Saya cedhak dadane krasa anget saka pengarep-arep. Muga-muga ana wong wadon adus kewengen. Tekan pojok desa mengetan sithik. Dalane remeng-remeng kepadangan rembulan. Ebo gelane. Jebul sendang pojok desa iku wis ditembok brukut. Senadyan keprungu gebyure wong adus, Mbah Gangsir mung bisa ngulu idu. Terus nglentung nutukake langku. Ana sing digoleki bengi iku. Esuke desa iku geger. Mbah Gangsir tinemu mati ing sawijining omah. Polisi ditekakake. Mreksa iku neliti iki. Wong sepirang-pirang ditangkoni. Nanging tetep ora ana sing pantes dicubriyani gawe Rajapati. Proses verbal ora diterusake. Ora ana sing mbela patine, nggetuni lungane. Jisime dibalekake. Genti wong sedesa padha udrek-udrekan. Ora ana sing gelem kanggonan layone Jaka Tuwa, sing ora ninggal bondo. Pungkasane lurahe mutusi. Mbah Gangsir dikubur tanpa upacara. Tukon mori dijupukake saka kas desa. Nganti tekan seprene patine Mbah Gangsir tetep nyolowadi. Ora ana sing ngerti yen sejatine Mbah Gangsir kenunul kabel listrik nalika arep nginjen manjero. Merga kepingin weruh blegere wong wadon.